melu sini tau lo. Biasanya tanggapan arang-arang lo di soan kiri ini ki, alhamdulillah tambah pas seduduran. Pemulihan ya mas? Pemulihan. Pemulihan tenan ini. Nih tamu, ibu-ibu mau tamu pengelongan, awal dia pemulihan. Jenenge tamu. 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 Tewi teko. Awi arep emi melu une urun. Tegese urun donga pengestu mergane panjenengan iki ora nampa sumbangan. Lho, kaya aku mbiyen zaman netake anake ya. Ngundang pia iki 40.000 aku ora nampa sumbangan. Tenane lho Mas jenengan iki. Ya ampun jan. Ora enek sing teko soalnya dadi malah ora nampa apa-apa. Lah kowe wes sugomu mung duwet tok ya. Duwet piye kok gendar kok iki malah elok to iki. Catatan sajroning ati ngapi kendangane aku pok we isi liramu to suci kendang to cedetan sak jerene ati kakan luntur saya merahati nganggo centrik kuwi lho gen penak lah mulo dicetak lah kowe mau yang jaluke kendangane sing apik lho Mas. Tanggapan pisan wis mari gedreng. Lah ini. Nganggo centhe. Nganggo berarti nganggo kendang nganggo centhe. Ning loro. Oh ya. Cedetan sak jroning ati. Cedetan lentur.
kabeh iki lho komplit. Oh, semua. Semua ngono, semua. Barang. Dina iki engko teko omah iso mumet ta. Tenan kok. Moko melu raja swara kok mumet ya ngene iki. Anu kok di syuting SGM lho isen ya pasaran ya. Cedetan sak jroning